Bengkel Mas Bima hura-hura lagi. Unik iki. Iki lagi harus dicek ya boleh ya. Iki soalnya kan koplingi gawean. Oke bolo. Iki baline karo channel Hairband 17 nah. Iki enek. Unik iki. Iki harus ganti apa nih Mas? Hah? Kampas kopling? Wong nek ganti kampas kopling, buka bak kanan, tapi ra gelem nguras oli ngene iki lho, golek miring pit. Semono isi kutah. Sithik paling. Kenal. Ditap we? Hah? Mending ditap wae, wis. Apa-apa iki kok mlebu ning kono. Woi. Penjogo. Mending ditap ora resiko ya toh? Jangan ganti apa tadi nih? Kampas kopling. Mas. Oh, lagi dibuka iki arepan. Oh, lagi wis putus no. Iki lagi harus dibongkar bolo. Tapi kopling iki wis pedot iki padahal iki. Oh. Karkuing kok ketika saya ganti bar koplingnya karo oline. CP ini masih oli ini wis suwe urung ganti ya bolo ya. Di Supra nih Mas. Kalau ini gur geser tok jebule. Iya. Alah. Tak kira ki arep mbok setting ulun apa piye ngono. Ujian ora mangkat, malah bongkar motor. Akune PWK. Kehin PWK. Bengkel Mas Bimo. Iki bengkelnya jenenge apa Mas? Mas iki bengkelnya jenenge apa Mas? Bengkel Bima hura-hura. Woi. Bengkel Mas Bima hura-hura lagi. Lokasinya neng Jumantono bolo. Wong wis enom. Tekane kira-kira kapan, Mas? Paling itu bulan Mas. Yo, bocah iki neng bengkel ora kon sing duwe bengkel bongkar dhewe piye iki kartu iki. Walah. Oh, oli entek no. Ganti oli, wis kentel ya ngono. Ngono aku kok gak entek ngene. Mekanik ini pinter nih, Wali. Sing ndi? Iki ya mekanik. Rindapan. Pokoknya angger dino mlebu sekolah, angger kawanan ora mangkat. Ya iki bocah iki. Rindapan nih. Pakistan. Oh, Pakistan mau nek perindapan dene. Segala barang PNP. PNP no. Kene iki lho ning kene nata rangka CB yo iso.
Tiger ya enek. Tenang ae mo, tak garape. Hah? Halo? Ya aja ditonton kok mo, merem. Kacamatane sing enek topenge kae lho. Ku tak koyo raiku mblodoki. Iya. Biasa dikira pesugihan malahan. Tapi bola iki ketoke rada suwe di skip ya bola ya. Engko nek wis rada nyedaki di skip. Hah? Piye? Kena pelanggaran. Oh. Loh. Sing duwe bengkel malah ora turun tangan gitu. Dadane kabel bola iki. Sing turun tangan anak buah ya, anak didik iki. Anak didik sing kelas pertama iki mo ya. Iki anak didik pertama iki. Oh wi. Sing iki berarti sing Iki lho. oh. Wingi arep login CB lho mo. Arep login CB. Ora apa-apa ya. Boleh kok. Iki lagi harus dicek ya boleh ya. Iki soalnya kan koplingnya gawean. Nah iki nganggone pir 6. Koplingnya pedot baru kuwi terus jarene pluk pas pilihannya no lepo grup itu mlebu no mlebu itu masuk toh. Oh iya toh sithik toh nek sing mlebu sing iki yo cipuk sik no pitokeh kok lupit kae enek lho woi arep gopit di gopit ki oleh anggo impact wae no aduh apa-apa mau ganti oli. Nyok, pajak mulai nyok. Nyipitmu yo. Kuncinya rapas lho, harus jipuk kunci sih.